Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur salam pambuka paguyuban seni campur sari Batika Nada Campur Sari.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng dalu kunjuk ngersanipun para lenggah kakung putri ingkang satuhu dahat kinurmatan. Semoga sinarengan kadheraken muji syukur ten pangarsaning Gusti ing akarya lokana inggih Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan bilisan alhamdulillahirabbil alamin. Sekawit pikantuk hidayah inah sarta barokah tansah pinayungan kawilujengan linambaran kabagaswarasan pinaringan sehat lahir tuwin batin. Wonten kalenggahan dalu punika saged minangkani undanganipun Bapak Joko saklawangsa kemareng sedya Amisudha Krama putra putri kinasih Mbak Ida ingkang jinatu krama kalian Mas Dwi ing pangajap dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pangajapipun enggal pikantuk momongan. Amin ya rabbal alamin. Mboten kadalamen ngaturaken gunging panuwun kunjuk prakat dusun tlatah dusun Koro. Bapak Kadus sak prakatipun. Bapak Kepala Desa Siti Mulyo. So monitor keamanan Polsek Koramil Pucak Wangi yang paring izin dalu punika. Segeng Purlenggah Kakung Putri pinanggih kalian kadang-kadang seniman seniwati saking paguyuban seni campur sari Batika Nada. Mijil saking pertapan Kunduran Bloro. Wonten kalenggahan dalu punika kasih kuyung makarya sareng Siti Indah audio rental saha kaliput kalian Jawara video syuting. Kanthi promotor lumantar kadang anem kawula Adimas Kismaran. Dalu punika saged pinanggih kalian kadang-kadang Sutrisno Koro. Ika kemareng manunggal dalu punika lenggan kali sekeco midhangan panglipur wujuding campur sari Batika Nada. Kemareng sedya kasuwun jikaring Widawati catur manunggal ngaturaken salam pambuka sinaringan kalian Batika Nada campur sari. Campur sari
kunduran sepipi di burung bari-bari. Makan api, apinya kesurupan.
Batika nada campur sari.